Cenggele tangi maneh arum kontori yo gandrung manuke opo manuk podang mencok aneng witing gedang ojo mencok witing gedang mencok Agung budaya lele pimpinan Mas Diko jogetane agawe bunga atine juga trampil si kraso abawane esem kemuyune nyoso yen semake endai wirangga wirasa lan wirama gawe bunga atine suka tampil si kraso abawane esem kemuyune nyoto yen semake endai wirangga wirasa wirama
Sesarengan kalih Agung Budaya. eh.